Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Zatullah Ar-Rahman Rahim. Panjenengan menika ngaos kepingin sing barokah sak temenane kanggoipun panjenengan, kanggoipun keluarga panjenengan, lan kanggo putrah-putripun panjenengan sak pitung turune panjenengan angsal ridhoipun Allah. Lah nika nggih panjenengan pados guru sing sak temenane pun sing pinter sakniki kathah tiyang ingkang pinter, tapi tiyang ingkang temen nyampeno hak krana Allah tak berbau duniawi niku pun kedhik nggih. Nabi enten cara ingkang kula paringi semrap dhateng panjenengan. Berdoalah di setiap sesudah salat. Berdoalah di setiap panjenengan mantun dzikir. Berdoalah panjenengan di setiap mantun sholawat. Mintalah kepada Allah, ya Allah Zatullah Ar-Rahman Rahim. Kula nyuwun dhateng panjenengan Zatullah Ar-Rahman Rahim. Kula sujud dhateng panjenengan amargi jenengan pangeran kula. Panjenengan barokai griya niki, panjenengan barokai keluarga niki, panjenengan barokai sak pitung turunipun keluarga niki dados ridhoipun panjenengan ten donya, ten alam kubur lan ten akhirat. Ngoten mawon, mudah. Namun sampai tambah, ya Allah berikanlah guru yang sang pelaku yang ngalami demi kebenaran-Mu ya Allah Zatullah Ar-Rahman Rahim. Lah niku terus sampai jadikan istiqomah. Mangke Allah Zatullah menika maringi semerap dateng panjenengan melalui mimpi nggih saged, melalui sampai saat istiqomah nggih saged, melalui napa ingkang sampean lampahi ibadah krana Allah berdoa ngoten menika. Mangke Allah piyambak ingkang gerakaken panjenengan dadi nemu guru sing sak temenane nggih. Napa sih selama niki kok mboten enten kados ngaos-ngaos nika nggo pinter maca, pinter dongeng nika krana gurune mboten ngalami. Lah niku napa malih gurune nggih termasuk bab duniawi menika, titik-titik urunan, titik-titik nika niki butuhi wali santri nggih. Niku pun kathah sakniki, tapi alhamdulillahirabbil alamin melalui doa niku wau panjenengan saged ngrasakaken bahwa doa ingkang kula sampaiaken niki sanes elmune kula. Niki elmune Allah Zatullah menika ingkang kula mun dados sakti dadi saksi diparingi datang Allah untuk disampaikan datang panjenengan. Sampaikanlah walaupun satu ayat niku janji pun Allah. Maka nggih mangke Allah piyambak ingkang ngatur. Sanes guru-guru menika, guru-guru menika mboten saged ngeteraken mengenalkan Zatullah. Napa malih sing mboten mengenal nggo sekedare oleh maca, maka enten ajaran umum. Modele ya apa ae guru iku iso mengenalkan Zatullah. Gimana mungkin dirinya tak pernah bertemu, tak pernah mengenal, ingin mengantarkan jamaahnya, ingin mengantarkan seseorang untuk mengenal Zatullah, nggih mboten jelas blas. Maka menika atos-atos gur sekedar cerita, gur sekedar dongeng nggih panjenengan paringi putra-putri pun panjenengan ingkang doa niku wau. Apapun yang dibaca melalui Al-Qur'an depannya kasih Zatullah Ar-Rahman Rahim, Zatullah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Zatullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Zatullah nika alhamdulillahirabbil alamin.